Lho masih nyetek iki. Nyetek neng pintu utama waduk Gajah Mungkur. Spill wae. Tak itu kalau ke pintu utama waduk Gajah Mungkur iki. Iki arah kono. Iki enek pintu kayak pakar iki. Ada lucu. Nah, iki tekan perapatan gini gitu. Perapatan iki jalan JLS iki. Gini iki JLS perapatan. Nah, dia lurus kan lho, arah kan lho. Gapura ya lurus ya. Nah, ini tekan tanda stopan gitu, tanda stopan iki, gitu, tanda stopan apa gitu. Nah, ini awake dhewe iki ambil kiri gini iki. Ini gitu. Nah, iki nek tulisan Hulu Bengawan Solo kae dhewe masuk rono. Saya melu aku naik. Nah, kene iki lho dalane iki. Samping tulisan iki tulisan iso. Tulisan iki ya iso. Samping iki ya iso. Loh, tapi gue tekan kalau setak di mati. Nah, kita wis tekan. Pas ini. Tek masih kat mau guru oleh-oleh wae yo. Lek delok oleh. Oh. Tang. Oh. Hmm. Oh. Kayak untuk naga iwak kayak. Iwak terus. Oleh meneh. Aduh. Belum masih nyetek iki. Nyetek neng pintu utama waduk Gajah Mungkur. Spill wae. Leng. Gue ini arah. Sleng. Oh, lho. Oleh meneh iki lho. Oleh meneh iki iwak iki. Iwak iki. Iwak tok cah. Lokasine ning kene. Oh. Nyetek.
Oh, entuk neh iwak ki. Entuk terus sih.